Assalamualaikum bocah-bocah, sugeng enjing, pripun kasarasane, mugi-mugi tansah pinaringan kesehatan lan keselamatan. Sugeng pinanggih malih ing pasinaonan basa Jawi kalian Ustada Alinda. Ing dina iki, ayo sinau babakan ukara lomba. Apa iku ukara lomba? Kaya apa ukara lomba iku? Nah, sakniki Ustada Alinda badhe jelasake pangerten ukara lomba lan polae ukara lomba. Ukara lomba ya iku ukara kang polane mung siji. Polane ukara lomba iku ana jejer, waseso, lesan, lan katrangan. Jejer iku wong sing nglakoni, waseso iku kagiatan sing dilakoni, lesan iku barang sing digawe jejer utawa wong, lan katrangan iku ana katrangan wayah, katrangan panggon, lan katrangan kahanan. Supaya luwih paham, monggo dipirsani tulodo ukara lomba niki. Nomor siji, Bima lunga. Bima kalebu jejer, lunga kalebu waseso. Nomor loro, Bima tuku gula. Bima kalebu jejer amarga wong sing nglakoni, tuku kalebu waseso yaiku kagiatan sing dilakoni Bima, lan gula mlebu lesan yaiku barang sing digawe jejer utawa wong. Nomor telu, Bima mulai jam loro. Bima kalebu jejer, mulai kalebu waseso, jam loro kalebu katrangan, yaiku katrangan wayah. Tulodo nomor papat, yaiku Bima tuku gula 2 kilo. Bima kalebu jejer, tuku kalebu waseso, gula kalebu lesan, lan 2 kilo kalebu katrangan. Nomor 5, wingi Bima lunga menyang Kediri. Wingi kalebu katrangan yaiku katrangan wayah, Bima kalebu jejer, lunga kalebu waseso, lan menyang Kediri kalebu katrangan panggon. Nomor 6, sesok Bima nggawa duit. Sesok kalebu katrangan, Bima kalebu jejer, gowo kalebu waseso, duit kalebu lesan. Bocah-bocah, sakniki ayo ngerakit ukara lomba sareng-sareng nggih. Tentokno sing endi kalebu jejer, waseso, lesan lan katrangan. Nomor 1, Pak Eko tindak dateng Lamongan. Pak Eko kalebu nopo bocah-bocah? Nggih, leres. Pak Eko kalebu jejer. Tindak kalebu napa? Sae, tindak kalebu waseso amarga kegiatan sing dilakoni Pak Eko. Dateng Lamongan kalebu napa? Nggih, tul. Katerangan panggon. Nomor 2, Mas Abdi dodolan sayur nganggo pikep. Mas Abdi kalebu napa? Kalebu jejer, amarga wong sing lakoni. Dodolan kalebu apa? Kalebu waseso. Sayur kalebu lesan, lan nganggo pikep kalebu katrangan. Nah, tulodo nomor 3, saben wengi ibu maos Al-Quran. Ayo, saben wengi kalebu napa? Nggih, betul. Kalebu katrangan, yaiku katrangan wayah. Ibu kalebu napa? Leres, ibu kalebu jejer. Maos kalebu napa? Kalebu waseso. Lan Al-Quran kalebu napa?
kalebu lesan, yaiku barang sing digawe jejer, barang sing digawe ibu. Lan nomor 4, kucinge Dani nyakari sofa saben wengi. Kucinge Dani kalebu napa? Kalebu jejer. Nyakari kalebu napa? Kalebu waseso. Sofa kalebu napa? Kalebu lesan. Lan saben wengi kalebu napa? Nggih, kalebu katrangan, katrangan wayah. Alhamdulillah, sampun paham nggih bocah-bocah. Cukup semanten penjelasan dugi Ustazah Alinda. Seni Ustazah ojo lali salat tepat waktu. Mojo Quran, patuh marang wong tua. Lan sinau kanthi tenanan. Bocah-bocah, go kudu jaga kesehatan. Matur nuwun bocah-bocah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.